Oke teman-teman, selamat pagi. Jadi ki untuk yang Jombang ya teman-teman, ki pesanan Jombang. Yora pesanan lah. Ki opo nek ngarani? Ngrehab buri ya teman-teman. Jambang buri ki sudah proses utawa sudah memulai ya teman-teman. Memulai apa ki jenenge ngene iki. Wis pokok proses lah teman-teman iki lah. Lah iki. Lagi tak gambari buto iki butone tok tapi urung enek genine. Jadi ini butone masih belum kobong ya teman-teman lagi. Untuk prosesnya buto seperti ini. Terus untuk yang Jombang lagi tapi yang anu teman-teman sing kepala. Lah iki kepala apa iki? Kepala warna ngene iki lah. Niki. Iki sudah tak pasangi sisik seperti ini teman-teman. Cuman iki sisike urung tak clear teman-teman. Jadi iki sisike iki isih urung clear-clearan jadi belum mengkilat ya teman-teman. Loh Mas kok wis dipasang padahal urung di-clear. Lah iki teman-teman. Jadi untuk dirimu sing nggak bisa nge-clear seperti ini ya toh. Iki kan wis muancep kuwabeh. Tapi urung clear-clearan ini jangan dicontoh ya teman-teman. Ini cukup di saya saja karena saya suka yang unik-unik teman-teman. Lho delok ndase wis tak clear wis ngguwilap wis ngguwaneng kuwinclong seperti ini. Tapi sisi pilisnya ini belum clear-clearan sama sekali ya teman-teman. Delok to iki. Urung tak clear blas iki lho. Yang Jombang ki gocelane juga sembungan teman-teman iki. Asine sakmene cuman kok wediku kadang kan wong ki senengane sing panjang-panjang teman-teman jadi tak kayak dawa ngene engko nek pomo wonge gak seneng dawa ya ben diketok ya teman-teman cuman iki ada soke di sini. Nah iki ada soke ya cuma dikit teman-teman iki pirang senti paling petang sentian teman-teman iki. Nah iki untuk sembungane iki juga belum ada ensele teman-teman lho. Buan sale lali ya. Gua ini cacah ki jadi semua barongan di sini belum ada ensele teman-teman. Cuman wis borboran wis ana ensele terus akhirnya ensele gua ini cacah. Ya akhirnya wis engko ganti ensel lagi teman-teman lagi untuk yang Jombang. Ukuran 22 koyo terus ana idepe juga. Lah iki. Ki enek keong racune delok to, enek keong racune iki sing racuni penonton hampir tuku ya iki lho teman-teman, keong racun ini. Terus iki juga ada barongan. Lah iki opo iki? Ngene candi dek lali aku teman-teman iki cuma ganti jeneng tok iki wis bobrok iki delok. Wis warnane hampir hilang semua seperti ini teman-teman. Yo kakan dige main iki besok dibuat main lagi teman-teman. Iki petang dino full jerene iki. Tapi ya terus tak delok nih story iki muan main dino ora tau leren temen makane boncel kabeh terus lambene koyo ngene sampean beh jan ra umum iki ra umum tenan iki beh untuk belakang iki ganti jeneng ya teman-teman iki sing tahu tak review koyo iki tahu tak review teman-teman iki Aurelia lah iki ganti jeneng karo Simbar. Lah iki saya ada Simbar teman-teman. Loh ki saya golek simbar-simbar ganteng-ganteng ki ada teman-teman saya tak gawe nang mburi ya mau miliono kok nek pomo cocok screenshoten Mas aku tuku sing iki lah ngono lho teman-teman jadi engko screenshoten dhewe ceblok pisan ya ku wandel-kandel untuk kulit iki masih bahan ya teman-teman jadi engko nek pomo masang ki di ketok karena ini kan apa nek ngarani jumbo iki jumbo sing bareng ku nek pengen masang iki bisa dipotong segini ya teman-teman dipotong bener ngene kan iki masih bahan kok turane iso mbok gawe alis teman-teman lho ki nek jambule lho ki jambul terus ki ada sing seperti ini lah iki jadi beda-beda teman-teman lho ki nek jambule pisan ki peh kok wetel iki wetel tenan iki lha iki. Iki enek jambule. Enek putih sak nil iki. Lah iki putih iki kayaknya ini ya albino ya teman-teman iki silangan. Jadine sapine iki silangan teman-teman iki sapi Australia yang ini Indo ya. Iki Afrika ya teman-teman iki Afrika sing hitam iki teman-teman sing hitam-hitam iki sapi Afrika. Tapi ini kayaknya bukan sapi teman-teman ini kambing ya teman-teman.
berarti kambing silangan teman-teman. Lho iki nek putih barang sakne lho. Terus ki enek nah. Lho iki sangar-sangar teman-teman iki simbar iki apa ki nek ngarani hitam-hitam pekat seperti ini. Lho. Sangar to ki enek nah. Sik tak delokno lho iki. Kulitnya mulus-mulus iki pentengan dewe teman-teman. Jadi iki pentengane cah-cah iki. Jadi enggak ada obat-obatan utawa apa. Tapi nanti tak obati teman-teman ben ora dipangan anu. Ku tak obati ampre ora dipangan ular ya teman-teman. Ya iki kuwandel ki enek putih sak seleret seperti ini. Pas sangar-sangar rek teman-teman. Iki lho. Enak nah iki. Iki lho. Lho. Iki agak kemerah-merahan iki kaya anu bule ya teman-teman, iki bule paling iki sing agak-agak merah iki bule teman-teman iki lho. Lho ki enek jambule iki sayange kayak gini lah iki. Iki mlengkuk ngene teman-teman. Tapi gak popo kok kan masang kok ya dipaku utawa ditali ya teman-teman kan iki jenenge bar mepe ya mlengkuk-mlengkuk seperti ini. Iki enek jambule gila iki lho. Tuh. Terus anak nah iki. Tuh, sangar-sangar teman-teman iki agak kemerahan iki bule anu iki. Bule Bali ya teman-teman. Lah iki ya sewangar iki. Terus ki anak nah iki. Tuh. Ki anu brodol teman-teman. Lah iki sayange ini brodol nek jambule iki panjang teman-teman, iki panjang banget iki lho semene lho. Terus ki anak nah alah ki kecil teman-teman ki gak usah iki. Nek beli 10 ki tak gratis ini ya teman-teman. Lah iki sing tuku-tuku 10 biji ku tak gratis ini. Jadi ki sangar-sangar iki. Yo. Murah meriah wis piro kono ae to. Tak gawe opo antene koyo ngene iki. Mungkin nek jambule iki lho. Oke, kita lanjut ke dalam lagi teman-teman. Jadi iki kemarin asine warnane ora ngene teman-teman. Arep tak ganti warna yang ini di catku. Nah iki lho teman-teman. Agak gini. Cuman aku pas ngeclear ini, lah iki kan ngeclear teman-teman. Iki kan apa? Kemarin ini baru tak clear lho iki mengguilap iki. Terus tibake kompresorku buangko teman-teman dlogo jarane to. Tak clear loro karo jadi sama ini ya teman-teman. Nah iki. Nah ini juga clear-clearan ki sudah kering teman-teman. Jadi 1 hari saya sudah bisa memegang karena ini clear saya yang agak-agak anu ya teman-teman. Agak apa nek ngarani iki? Mihil ya teman-teman. Clear saya ini agak mihil harganya teman-teman. Lah iki lho. Gila banget iki yang Jombang iki. Yo gandengan iki teman-teman, gandengan iki lho. Lah iki lho. Gandengan ini. Iki butone sama cuman untuk warna-warnane ini beda ya teman-teman, iki birune beda. Iki anu ki apa biru ngijo nek ini birune biasa ya teman-teman, jadi beda. Nah iki ada garisnya, nah iki tidak ada teman-teman. Nah iki tidak ada garisnya. Tuh. Cuman yo tetap enek sungute teman-teman. Nek sungute iki gawe silver abu-abu. Terus kene iki ada keong-keong seperti ini. Lho padha kabeh. Cuman untuk warnane sing beda teman-teman. Karo genine motife beda. Lah nek iki kan apa nek ngarani iki? Sungute kan kuning, nek mang kan abu-abu teman-teman. Terus untuk abu-abune iki saya pakai campuran. Nek iki kan gawe silver teman-teman. Lah iki silver asli. Ketok ora dirimu teman-teman. Ku kadung tak zoom-zoom ngene iki ora ketok teman-teman. Lah iki beda. Nek iki yo beda lagi nanti teman-teman lho. Iki irunge kan wis beda. Nek iki kan irunge kayak gini ya itu. Jadi nih tiga-tiganya ini hampir sama tapi ora podo teman-teman, ora podo kabeh. Lho iki enek ngene aneh barang. Masih proses nanti genine juga beda lagi teman-teman. Makane nonton no YouTube barongan terus. Nek ora nonton ini ketinggalan teman-teman. Iki masih proses kayak gini. Kemarin asine tak
cat kuning lagi, cuman kok aduh kompresorku bongko jam 12 siang sampai jam 5 sore menakno kompresor tok teman-teman. Gak kena jogo jaran apa nih ki aku. Akhirnya kan tak cetekno ngono. Dek jeglek. Wah, apa nih ki biasane nek rondok panas ngono ke tak cetekno tak umbar sik. Kena teman-teman. Ini kan aku kat 2000 piro 2017 ya teman-teman, kompresor wi legenda zaman Majapahit teman-teman wi. Jadi angger tak utek-utek kena. Terus kemarin tak ge ngecat iki kok gak kena. Wah, apa nek demite iki bekas teman-teman, iki jamang bekas iki lho. Jamang bekas. Untuk ndase iki ndase masih tak dempol ini ya teman-teman, lha iki lho ndase. Ndase bosok kemarin ciri bocah iki anu iki. Ora ceblok kok trek atrah bocah iki mendem ku piye ngono teman-teman, terus ngeprok-ngeprok akhirnya boncal seperti ini. Ndah iki dempol cah-cah itu tak dempolan nah. Wis garing teman-teman, watos iki bah. Cuman untuk motone kurang kereng ya teman-teman, motone ngedak seperti ini, kurang jangil ngene lho teman-teman untuk mripate iki. Kurang ngene lho. Terus untuk yang ini kemarin ternyata pesanan anu teman-teman. Ki urung enak ensele iki. Pesanan di Kalimantan Budi to, Meng. Lali aku Kalimantan teman-teman, ternyata pesanane Kalimantan teman-teman iki. Nah iki. Yang kecil ukuran 20 ya teman-teman, itu pesanane Kalimantan. Belum ada ensele teman-teman, makan untuk gigine kurang mundur ini. Buah ensele ya ilang pisan. Terus untuk yang anu dengi endi dengi lali aku. Madiun. Nah iki untune baru tak cat iki teman-teman, untuk sisik pilisnya seperti ini. Nah iki pilihan iki belum tak clear teman-teman. Iki kupingane seperti ini ya teman-teman. Nah iki. Ada 6 Jiro lupat 6 kurang anu teman-teman, apa nek ngaran iki siunge urung tak cat teman-teman. Lagi siunge belum tak cat, cuman untuk giginya wis tak cat semua. Dan nek iki opo iki sik teman-teman, iki pakai 5 ya teman-teman. Lah ini pakai 5 Jiro lupatmo, pakai 5 teman-teman. Untuk bentuknya ini suwangar. Untuk sisi pilisnya ini pakai kulit semua ya teman-teman. Jadi nenggonku rata-rata gawe kulit, nggak pakai plastik utawa dream tong tes seperti itu ya teman-teman. Jadi nek pomo dirimu minat tong tes utawa dream ku sing garap ya cah-cah teman-teman. Nek aku ki senenganku pakai kulit semua. Jadi saya nggak pernah pakai dream ya teman-teman, kecuali toko ngono kae nggawa apa nek ngarani nggawa kulit dhewe, kok kulit dhewe dream dhewe teman-teman. Jadi wis ditatah karek ngecat tok ngene ya juga bisa, tapi yo gak iso walus kaya kulit ya teman-teman. Mergo lunyu ngecate wangel gak kulino. Gawe apa nek ngarani iki? Gawe dream teman-teman. Jadi di sini pakai kulit semua untuk sisik pilis. Masuk hidup ini juga pakai kulit ya teman-teman. Lagi ini pakai kulit, ini kulitnya saya impor teman-teman. Kalau di Indonesia kulit-kulit seperti ini pajaknya gede, makanya saya langsung impor ya teman-teman. Tapi guru-guru dolar naik atrah gaplek ya teman-teman. Anu iki loh, kemarin saya beli iki sak anu teman-teman, apa sak clear ngene iki kena 4 teman-teman. Jadi saya bisa buat 4 jamang, tapi belakangnya tok ya teman-teman, belakangnya tok iki. Jadi 1 iki bisa jadi 4. Iki harganya saiki wis mundak semua teman-teman. Wis naik piro to wingi? 127 teman-teman, hampir 130 itu untuk cat-cat iki jan
mundake langsung mak geruduk. Terus untuk cat putih di sini sudah 32.000 teman-teman, 32.000. Terus cat merah-merah seperti ini, nah ini sudah 45.000 teman-teman. Kemarin saya pengen pakai hardware, cuman hardware wingi kok lowarang 175 teman-teman. Ya mending aku milih blinken timbang anu apa nek ngarani belkot itu. Belkot kan klire iki kurang ya teman-teman. Yo anu lah 1:2 lah teman-teman. Yes 11-12 ngono kalau teman-teman karo blinken. Tapi si apik blinken teman-teman untuk apa ki? Nek ngarani gilape. Jadi nek blinken nek mbok wasi langsung iki tawa teko cedekan langsung ning ndase ngene iki. Lah ngene iki gilape beda teman-teman. Terus untuk ki engko anu teman-teman. Kita apa nek ngarani ki? Tulisi karo pasang simbar, nanti simbare kita ganti yang jambul ya teman-teman. Iki tak pilihno ae simbare engko sing apik to. Jadi wong iki manut aku ya wis tak pilihno sing ganteng lah. Iki simbare mbuh dipaku apa ora iki? Oh gak teman-teman. Ora dipaku. Oh iki aku sing masang gitu bae. Iki aku teman-teman kayaknya yang masang ini. Lah iki ketara taline pakai hitam ya teman-teman iki. Iki senar anu iki, senar pancing teman-teman iki, PE iki. Saya pakai senar PE teman-teman iki lho. Wis bodho kabeh pisan. Tapi simbare iki wonge nggawa dhewe teman-teman. Nek gak tak gratis mbiyen koyo tak gratis simbar teman-teman. Tapi embuh lah. Kita pasang. Lah iki anu teman-teman. Apa nek ngarani? Sik. Kini kita taruh dulu ya teman-teman. Ki anak sing bermasalah dari barongan iki teman-teman. Ki belum tak clear teman-teman sing iki. Jadi untuk yang Lampung ki jangan meri dulu ya, karena kemarin iki kompresorku bongko ya teman-teman. Jadi ora iso nge-clear. Jadi wis bah kono sek ya teman-teman. Lah iki lho, ki hidunge kemarin copot ya teman-teman. Jadi retak. Nek di ngene-ngene iki kretek-kretek akhirnya disekrup. Ya kayak pakai sekrupan, pakai kayu-kayu apa paku-paku seperti itu ya teman-teman iki. Jiro loro paku beduk iki. Jiro lupatmo iki pakuan semua 5 iki pakune tok 5 jiro lupatmo. Pakune 5 sekrupe loro teman-teman. Yo ngene iki lho teman-teman, untuk plus minuse kedokan jeru-jeru. Tapi iki mbuh garapane sapa saya juga enggak tahu ya teman-teman, karena iki kedokane towipis banget. Minusnya seperti ini, nanti hidungnya bisa ucul sendiri ya teman-teman. Nek apa kedokane towipis tipis itu rata-rata angger barongan nek kedokane tipis-tipis iki minusnya kaya ngono ya teman-teman. Tapi nek game main yo wenteng, cuman gak iso bertahan lama ya teman-teman. Nek kandel-kandel kan kak ibaratnya kayu ungkul, jadi nek kandel ki yo awet, cuman yo berat ya teman-teman. Tapi nek kedoan tipis-tipis ngene ki enteng, tapi yo gak iso bertahan lama teman-teman. Jadi nek plus minusnya semua teman-teman. Iki boncal kabeh kayak ikine yo ilang pisan. Diganti klasikan warna maron ben podo kaya iki, sangar iki lha iki. Kan maron ya abang, jadi diganti maron. Lho teman-teman, jambange kena opo iki paling klire ra cocok ya teman-teman iki. Lah iki. Jadi ada motif-motif ngene iki, motif opo iki nek aran iki. Peh jan ra umum iki, motif opo iki nek ngarani ngene iki. Kayaknya anu ya teman-teman, iki apa iki? Tutul ya teman-teman. Motif tutul iki nek ngarani motif tutul iki teman-teman iki. Tapi gak apa-apa teman-teman, iki kok nek wis wentek ngene iki atau wis ora usah dicat teman-teman, iki kok ngenteni kereng tok to. Jadi nek wis bosok-bosok ngene gak usah disulami, ya gak usah dicat. Ampri ketok kerenge teman-teman. Tapi nek dirimu seneng sing rijik-rijik atau sing apik ya dijati neh lah.
Tapi nek dirimu golek kereng-kerenge ya wis gak usah dicat teman-teman. Ben brodol-brodol ngono kae malah peh wereng. Dadi wong metu ngene wayah barongan metu peh iki kok ketok muan main iki. Jadi kan zaman dulu kan ngono ya teman-teman. Barongan ki angger ketok bosok ngono kae, berarti barongan iki muan main iki gak tau leren iki. Tapi nek sik nyari alah iki lagi metu dik sore barongan iki sik anyar gilap-gilap ngono. Jadi beda-beda pemandangan ya teman-teman. Tapi ya apik sing boncal-boncal nek aku teman-teman senenganku sing boncal-boncal sing bosok-bosok ra karuan ngene saya suka banget teman-teman. Tapi nek nyar-nyar mengkilat-mengkilat ngene saya kurang suka. Nah tapi Mas sing mbok dol mengkilat-mengkilat lah piye teman-teman? Jadi sing dijual yo yang harus yang mengkilat-mengkilat seperti ini ya teman-teman. Lah ngene iki sing walu seperti ini mergo dirimu tak kei sing bosok ya ora ngarah gelem ya teman-teman. Terus bar tak cat ngene to, tak glundung-glundung tak osrok-osrok dirimu ya jelas nesu ya teman-teman, jelas ora gelem nuku. Makane yo sing tak dol ki sing gilap-gilap sing mulus-mulus seperti ini ya teman-teman. Ku nek sing bosok-bosok tak gawe dhewe. Jadi sing pecah sing apa ngono kae sing cate wis hilang ngono kae tak gawe dhewe. Terus sing gilap-gilap seperti ini baru tak jual ya teman-teman. Nek dirimu tuku anyar terus tak kei sing bosok kan ya ora mungkin ya teman-teman. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juwos.